Masak kacang kuah kuning lek menehi tanggane. Alhamdulillah banget ya guys, masih urip nek desa iki padha rukun-rukun, lek tanggane padha panen iki mesti ngewenehi kabeh. Ya Allah, matur suwun sanget nggih, tangga-tanggaku kok baik-baik kabeh, alhamdulillah. Lah terus bar ngono aku arep blonjo nek me tanggoku, tak tukokne tempe karo tahu tinggi lawe, karo tuku tomat barang karo terasi tinggi sambele. Nah, iki aku wis teko omah, bar ngono langsung tak pitili kacange lek mene tanggoku mau ya, guys. Iki engko rencanaku arep tak masak kuning, tak irisi rada dawa-dawa ngene. Tak pitili, Ding. Ya Allah, padahal aku ndek iki wis mikir sesuk ki masak apa ya, kan aku rung ndek apa-apa. Lah kok tibakno tanggoku ngeteri kacang sak tekem gedhi. Alhamdulillah ya, guys. Rezeki ki jan tak terduga-duga yo. Pokok percaya ae. Oke, lanjut aku nyepakne bumbune. Iki mau enek brambang, bawang karo lombok cilik, lombok keriting, tomat barang. Kok kan enek sambele barang. Brambange piro, bawange piro yo dikira-kira lah guys ya. Kan kok iki saloke tinggi masak kuning, saloke tinggi sambel barang. Enek sing liwat bapakku guys. Bapakku ki mau lagi tas nguras kolam iwak. Iwak iki padha mati lek randang dikuras, mergakno banyune gampang cepet budek lho jan, Masya Allah. Oke, lanjut. Santannya wis tak peresi, terus tak godhog ngene. Nah, terus tak jegurne bumbune mau wis tak goreng terus tak ulek. Terus tak jeguri godhong jeruk karo tak jeguri tumbar bubuk ya, guys. Penak ngene ae. Lah iki meng kuninge aku jane duwe kunir bubuk, tapi mbuh lek ndekene ngendi. Oh, waduh aku njaluk nek me bulikku kunir sauprit. Bakno kunir bubuke temu. Walah dalah, tibakno nyempit nek nggone. Tampah ketutupan lombok. Aduh. Terus lanjut tak gorengne lawe, ya iki mau enek tahu. Tak goreng garing iki senengane bapakku. Nah, terus enek tempe iki senengane bojoku. Kabeh digoreng garing. Terus lanjut nggae sambele. Iki mau ya wis tak goreng bumbune kabeh, terus tak ulek ngantek rata. Terus tak tambahi tomat karo terasi. Nah, iki sambele wis mantul, wis ora kasinan, wis pas rumah saku iki mau. Wis dadi guys, panganane wong desa yo mek ngene iki lho, tapi alhamdulillah enak guys, tenan.